Nak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki dugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Nak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki dugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Janaka duwe anak calon gali. Ya terus apa ora wae. Mbok ngono. Kowe terus gak aku terus. Bagong wis mutung. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewa Srani, pecah dase Dewa Srani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewa Srani. Cakra, Petruk. Lah aku ngertine lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Ah. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau? Kek. Wi Gareng. Ah, iki Gareng. Ah iya. Wah. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo apa? Mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu ya ora sudi bendara. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Aja sak penake dhewe. Jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu. Ora mulih ning papanmu adugangi nang kene batobat apa? Tobat iki karepe piye? Digulung-gulung kaya ngene iki. Tobat iki karepe piye? Digulung-gulung kaya ngene iki. Apa ora? Aku ki nek ngajar ya ngene iki. Ayo. Mas tobat diolah-alik sak penake dhewe. Nek ora tau olah-alik ndak rugi. Kudu diolah-alik. Tobat iki karepe piye to ya? Aduh. Ayo bali ora? Bali ora? Iya bali. Janji sik gawe geger aja takon dosa. Wah, aku mungsuhmu. Inggih Kyai, inggih kula sampun tobat. Ayo mulih. Inggih, mulih ora. Caraka balik. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Ditenono ora gelem rene ditenono. Pripun? Sing ngakon sapa kok methuke bojoku? Kula niku mboten methuke. Mriko mlayu mriki kula niku ajeng mriku, njukuk niku lho, teklek niku lho. Terus makdum ngonten gathuk ngonten. Ya ora sengaja ya. Ngedan malah cengengesen. Iki Kanjeng Ibu Bapak. Iya. Anakku nggih, anakku. Kanjeng Ibu mau nendi? Aku digawa Dewa Srani. Ibumu seneng-seneng ngawur. Seneng-seneng piye? Sing ngomong seneng-seneng ya sapa? Nyatane mau ning kono tak delokke saka kadowan doting glenik. Ora. Ngaku wae semengane iki ngono kuwi. Mbok ya saiki ngilo karo sampean dhewe. Terus aku diunekke sak penake dhewe aku seneng-seneng karo Dewa Srani aku ning kono ki rasane kaya dikunjur. Saiki kula tak takon karo sampean bojone pira? Sing seneng-seneng sapa? Saiki sing tak anggap bojo lagi kowe. Rak saiki. Terus esuk pira tak takon. Ki ngopo ta iki? Enten apa? Sengit. Wong kene iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewa Srani kok diunekke seneng-seneng sapa wong wedok sing ora nesu wedok. Aku dineng kono dianggap seneng-seneng. Sampeyan yo salah.
Sampeyan niku kleru. Nika niku atine Krojah Raja mergo pisah karo sampeyan. Lah sampeyan niku terus ngerti cemburu ta, Men? Ada cemburu to? Iki udike dilangi sik cah aku. Ayo dibuang. Mun njur tas-tas ora. Ben. Mangsaku nek pancen ana kalodhangan mlayu rak kudune Dresana ki mlayu malah tenguk-tenguk neng taman. Ngono ku rak padha karo seneng mapan neng kono. Sing seneng ki ya sapa ora ngawur ora. Duh, ki wis mulai kekerasan. Kene ora seneng aku. Aku lak seneng ngono aku ora apa-apa aku. Kene. Mriki. Napa-napa niku kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tuthuk aku dituthuki. Ya ben dituthuki wong nyatane yo. Aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol diwasrani tak suwek sandang aku senggol diwasrani tak obong. Lah niki ya wis bener kok. Ning kono ketok jenak le tenguk-tenguk. Malah neng taman wong loro do tengglenik. Wah, apa yang kamu perbuat? Kira ngerampungi masalah malah. Piye to piye? Ngene ya tak kandhani ya. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake. Wis anggene kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadiane to. Ya ora. Sing apik kabeh lakone wis padhang. Dresana wis bali, Janaka ya wis ketok. Nggone tembayatan padha diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wis anggene. Oh, sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun Semar kita boya luput. Nalika ulun jengkar saka Kayiwangan Ngundaran Dirbawana sumurup lamun Kayiwangan Suralaya kobar dening genining Angkara. Tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita. Kita tanggaping gati ninggal Karang Kadempel munggah eneng Kayangan. Nggih. Kita wis weruh lelakon ingkang dumadoning Kayangan. Purwa Madyawusana pun boten wonten sing karempit. Nganti boten iso ngampah mubal babaling kanepson upama mempera lan wanguna kula dhewe sing ajeng jangkah teng Kayangan ning gandeng pukulun boten nglilani nggih kula wontenipun namung manut iya Semar nggih bayi ingkang tanpa dosa iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuk lawan lelakone Betari Durga. Nggih kula ngertos. Nganti nerada wae keplayu saka Kayiwangan. Nggih. Yen to ulun ora ndisiki nyemplung ana ing kawah, tak kira bocah iki mesti bakal tekaning pati, nanging gandeng ulun ingkang mlebu jroning kawah. Kawah ingkang kebak geni kaya mengkene wekasan sirep ora ana rasa panas. Nggih. Mula Semar ulun titip kelawan bocah iki nggih rampungna lelakone nggih sendika terus kejaba saka kuwi kita ingkang dadi seksi dawuh ulun nggih keparengipun bocah iki gandeng wiwit lair saka garbane ibune wis kaningaya sarta nandang prihatin mula bocah iki ulun anggep dadi wiji sejati tegese wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih lawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun ing ngendiyeng bocah iki ing kono lenggah sangasih prana ya panjenengan ulun. Nggih matur sembah nuwun. Lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten? Semar Seksenana. Gandeng bocah iki diuncalake ana ing jroning kawah, mongko kawah iki papaning geni. Mula Seksenana jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger bocah iki ulun paring tetenger Bambang Wisa Geni Semar.
Bambang Wisageni kaprah ingkang padha mestani besuke bakal ana tembung Bambang Wisanggeni. Wah. Ngopo Semar mboten napa-napa. Ming wah ngoten tok. Wisanggeni iya. Wis Wisanggeni bakal duwe kekuatan ingkang teremprap ngungkuli lan sak pepadaning titah. Wisanggeni duwe daya kekuatan ingkang ngungkuli marang sak pepadane. Ruktinen Semar tuduhna wong tuane yen kepara Wisanggeni kudu isa males ngudi tuwuh lara wiranging kelawan para dewa. Dipun keparengaken ulun keparengaken. Matur nuwun, matur nuwun. Ulun kundur makayangan bocah iki jedinen supaya enggal gedhe sansarta dewasa satemah bisa ngapokake para jawata ing mengeng pakartine sarta minggok dalan ora wujud jawata ingkang utama nanging wujud jawata ingkang angkara murka men padha kelingan kalawan jejere. Nggih ngestakaken dawuh ulun kundur makayangan Semar. Nggih nderekaken Bu Ulun. Matur sembah nuwun. Bareng tak dusi banyu gege tak suwunke karo sing gawe urip lah kok wah mencorong tejane. Loh iki ana watu kok iso omong. Waduh. Aku ki wong. Oh, kowe wong to? Lah kowe iki sapa? Aku sing momong kowe. Aku sing didhawuhi momong kowe. Sing momong aku? Iya. Terus jenengmu sapa? Wah, pancen bocah pinter tenan. Wis ngerti tembung jeneng barang. Kowe nek nyebut aku kakek ngono wae. Kakek? Iya. Kakek ngono tok? Lah terus aku takon kowe, Kek. Aku kuwi sapa? Kowe kuwi lagi wae tak gedhekke saka wujud bayi. Jenengmu Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Ya Bambang Wisageni. Ya Bambang Wisageni. Heeh. Iki kok kiwatengen geni kabeh ki apa, Kek? Kene iki jenenge Kawah Candra Dimuka utawa ana sing nyebut neraka. Wah. Neraka? Wah, lah mula aku ki tolah-toleh mrana-mrana akeh swara teng brengok njaluk tulung kok ora ana wujute. Nek tok matke eneng wujute. Apa iya, Kek? Iya. Nek tok matke eneng wujute. Saiki aku weruh, Kek. Lah, rak menan to. Kae kok ana wong digantung ilate melet dikethok kae. Lah ndi? Kae. Iki papan wong nggo nyiksa wong sing tumindak angkara. Kae wong digantung anggere ilate melet dikethok kae wong neng donya sing gaweane ngapusi. Gaweane ngapusi? Iya. Lah terus kae ana wong lho dikampak sikile, dikampak tangane anggere tugel tukul meneh. Kae gaweane nyolong, gaweane maling. Kae kok ana wong sing dijejeli dhuwit cangkeme nganti suwek. Kae senengane mangan bondo negara. Utawa korupsi. Ngono kae. Lah kae ana wong wedok. Endi? Kae lho, Kek. Kae ana wong wedok tadi. Rubung wong wedok pirang-pirang. Terus saben wong wedok sing ngrubung nyilet awake. Awake tatu gedhe mari meneh disilet meneh. Endi to? Kae lho. Wah. Kae germo. Sing senengane adol wong mula kaya ngono kae. Wo werna-werna ya, Kek. Werna-werna. Kae kok ana wong nggawa gelas
sirahe ditutuki dhewe. Kae wong ngeterke wedang sing ora tau rata. Anggere nganti kliwatan siji sesuk hukume ngono kae. Apa iya kek domongi kok. Mula kudu sing teliti. Iya kek iya. Lah kok lho kae ana wong nganggo sandangan Jawa. Kok lambene dislomoti nganggo rokok kae ngopo kae? Monggo dislomoti dhewe. Ah, kae endi to? Kae. Woh, kae wiyaga sing seneng nguduti udute kancane. Nggone dhewe disaki ning jukuki nggone kancane. Kuwi. Wah, ngono to, Kak? Lah kaya ana sing malah rambene disromoti nganggo cerutu. Kae nek ana dum-duman rokok nganggo gelas, dikukup dilebokke tas. Kae cangkeme disromoti nganggo cerutu. Oh iya to, Kak? Lah kae kok ana wong nganggo wong wedok ayu lho, Kak. Endi? Kae lho. Wong wedok ayu mongko sandangan Jawa. Heeh. Kae kok dridine dituti. Dijabuti kukune. Ah, wo, kae sinden. Oh. Kae sinden nek bar nembang njaluk dit juragane kuwi hukumane dijabuti ngono kuwi. Oh, ngono to. Dadi kabeh iki mesti mawa dosa. Oh iya, Kak. Lho kae ana meneh sing guyu nganti cekakaan, nganti muntah-muntah. Bar kuwi terus cangkeme digajuli wong pirang-pirang kae. Kae dolop. Matine rekoso ngono kae. Oh, ngono lho kae. Heeh. Kae kok ana wong nganggo sandangan Jawa. Mlaku dijegal terus digebuki. Kae wiyaga sing bola-bali nguyuh. Burung wanci ning nguyuh wis nguyuh. Kae hukume kaya ngono kae. Lah kae kok beda dhewe kae Sendi. Kae lho, ana piyayi kok nganggo sandangan Jawa. Lenggah neng kursi mongko kursine empuk. Sajake kepenak mangan woh-wohan pirang-pirang. Dirubung wong ayu-ayu kae sapa? Oh, kae dalang. Akeh sedakoe mergo nglipur wong pirang-pirang. Lah kok ora gelem turung karo wiyagane? Sengit karo wiyagane. Sengit karo wiyagane. Oh, ngono to, Kek? Heeh. Kowe duwe anak? Duwe. Apa ana wong wedok sing gelem karo kowe? Lho lah. Setan ora. Malah ngece karo aku. Aja mbok ece, bojoku kuwi widodari. Wah, widodari? Kowe lha edan. Apa kuwi widodarine katarak apa piye? Gelem karo kowe? Ah, ora pancen wis binesti kaya ngono. Ayo, aja kokean omong. Tak kanthi nang Karangkadempel, mengko tak duduhi bapakmu karo ibumu ning kowe kudu wani mbudidaya. Iya, aku manut kakek. Ayo karo aku. Ayo kae tak derekake. Apa iki winastan Karangkadempel, Kek? Ya iki sing jeneng Karangkadempel iki ya iki. Wah, la elok. Kiwa tengening omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming pambudidaya nanging sinartan donga. Sabab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono, Kek? Iya. Ya ming aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karangkadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa, Kek? Oh, trondolo iki. Padake kewan, Truk. Gong. Kowe karo aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satriya sing ning mburi kae sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kuwi, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacam-macam lho, Mir.
Kowe iki anake wis 3. Gareng aku Petro. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, ha? Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapak musike. Wes ora kowe iki arep tuwane glidhik. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa, Kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Tru. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng ki lak sing ngower-ower ning dhuwur kae to, gawe gareng pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kok ya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi. Lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Lho. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong nggo mendem kowe kuwi apa piye? Bagong. Oh, wis sapa ta, Pir? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyolowadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku, kosek to kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah dadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah, ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubah musik ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Dijotosi iki dikapake. Lah iki. Bagong piye? Dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek, sing banter. Tok ajar, pokoke tok pulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa, kowe tak wenangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kowe aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong digdaya. Nek mengambah Dirgantara, ora bakal kurang akal Wisanggeni. Miat tangan ning kalangguan aklar pandan moncar. Tinon ler kekonang surem sorot tahan badang. Kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga. Yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku. Kowe mesti tak tutke. Njaluk pangestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Ya sing ati-ati Wisanggeni.
Apa ya, Pak? Kok Bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo Bapak? Bapak nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa reng? Ngerti ya Truk kae janjane, Tenane, domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi Bapak. Sapa Truk? Kae sejatine iki. Ngopo iramu mlebu nang kuping keri iramu ditekuk sik tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora lho tenane tenan wah jan mulane kok suarane atos napa garing Petruk Bagong kowe ora usah melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke tak awat-awatane kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa nang Ngamarta ya Traya ya Asmobang wangaruna kadinetraning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru lho Bathara Guru iya aku nalindraning para Jawata adalah yen ngono kok pasang Yogya katujuhe ngene dina aku ketemu karo Bathara Guru gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa mula aku takon karo kowe ayo wangsulana pitakon nganti pertitis wong tuaku sapa bapakku sapa ibuku sapa lho yen kita takon bapa lan ibu ulun mboya ngerti lah nek kowe ora ngerti pedhae apa kowe dadi Bathara Guru pedhae apa kowe dadi nalindraning para dewa ora ana gunane kowe ngratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa ngerti marang mobamu sing titah wis anggeni ulun mboya ngerti ora usah dadak kokean gunung tanpa guna kowe ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa tak jongkeng kawibawanmu ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa guntur geni guntur angin sirnakna wis anggeni kowe iki ngopo Bathara Guru? Kowe iki ngopo aku tak takon? Kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Bus. Kembang api bila iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah? Apa mbok anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis anggeni ora iso mati. Butuhe wis anggeni ora tak tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa. Hayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Ladalah. Sip. Ya ngono kuwi. Terus aku kan takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Bathara Guru ora ngerti doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku Swami ngambreng-angang ati karunaning kaswase dosang gondo supaya goleki menyang didununge ya kuwi Janaka wah ora ngira babar pisan jlamprung minggat nganti tetaunan yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutang
masang kaliman nabi tinebena ing ladone Demawaing Mamang Tuwang Pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono jenengan ndika Pukulun ingkang tedhak wonten ing Madyapada. Kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Kresna Luntama, guru hakekku. Aku ngaturke sembah. Ya. Werkudara Luntama. Wonten napa Pukulun? Kresna ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman kang aran Wisanggeni ingkang ngamuk ana ing kayiwangan. Guntur geni guntur angin ora tumama. Malah dheweke bakal njungkeng kalawan kawibawan ulun Kresna. Weh lah dalah. Namung titaswantah teka ngedap-edapi Pukulun matur seminggah. Kayiwangan badhe kula depani Pukulun. Ya, ulun jaluk tulung ya Kresna. Inggih Pukulun. Werkudara, iya. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira kaidake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho, Kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Ya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe titah warwani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja men kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 taun. Mikira jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, pikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Kasakean gunung tanpa guna. Apa demek kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora Semarang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu ya men. Mikira tak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora sakakan gunung ayo. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga ngarepanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temomo ning awake Wisanggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepa 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane Wisanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Aja tok panangi kek, minggir. Ratu ireng yo gleleng men. Sabar apa? Arep ngetokke senjata cakra tak tamarane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kayak aku manut. Ora kosek iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengok kadoan. Ide pol. Nggih. Wow, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo?
bayi cangkem elek. Deplok wae modal. Minggir kae, jangkae kae wong gedhe dhuwur kae. Rumahan apa aku wedi kok? Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel ora kena mangkel, manut karo kakek ora? Iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora dikanca. Iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mangriyen to. Mang Presani coreke pasuryane. Bener? Lho, lah sapa? Rekudara kowe ngerti ora? Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono tak pateni wingi-wingi. Ayo arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel. Mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombior iki kok. Aja kaya ngono ta. Iso sabar ora? Sabar apa rumasane anggepe ora? Mang Presani coreke riyen. Ora ta ya kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem rasa dikuat-kuatke. Mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Sampeyan niku senengane Siwa Pakdi. Kakange bapak. Lho, nek ngono Pakdiku ki ngerti bapakku, ning ora entuk takon iki kudu takon Bathara Guru. Nganti sak jelek. Nek sampean takon niki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marai sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar cerita ngono kok. Wah, Caidan. Wah, arep ngrangkul ora? Ora. Karo putrane kok kaya ngono ya. Mbok yo ngrangkul. Sapa kek? Niki ya Pakde ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Kang Pakde kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Ya ben, ranti anak ya ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye kek? Bathara Guru tetep doyak nganti kecekel. Ora pati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wah, lah mula Janaka setahun luwih ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sorry. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok emah. Wah. Dipol, aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lakon iki awi, bocah nika ditutke, Ndara. Raden Janaka wonten dawuh penemban. Mestinipun jengandika Raden kundur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara. Sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng Begawan Kumbara Resi. Raden, kula aturi emut dhateng
kewajibaning kasatriyan kula trima dhateng kaprajan jengandika Raden. Sampun ngantos panjenengan dipun sengguh sawijining satriya ingkang singlar dhateng kewajiban. Penemban kula sampun pisah kalian memani ing jejantung kula. Yayi Dresana kula sampun kecalan inggih menika katresnan kula jabang bayi mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresana. Kula Janaka gesang wonten ing Malam Padang sampun kadidene sarah munggo ing lautan wastra lungset ing sampiran. Kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban. Menika kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang tedhak wonten ing Pertapan Cakrawala. Kula ingkang abdipun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Kakang Narada sampun kados mekaten Kakang. Kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodho ing kalepatan. Kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kula nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kula dipun kapokaken dhateng lari wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi. Kakang Resi monggo kundur wonten ing Kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang Kayiwangan Suralaya Kakang Narada. Warudaya Adi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali-laling menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemuti bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing Kayiwangan menika lepat. Inggih Kakang Narada inggih wonten nem-neman ingkang namipun wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula. Kajengipun panjenengan legami ingkang menika ingkang nami wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti. Tatok. Kakek ana apa kek? Wah, ora apa-apa. Gong wilahing Mastunama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Kaneka putra. Ah nggih, wonten dawuh Pukulun. Manikmaya wonten timbalan Pukulun. Boyana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita, kejaba amung ulun. Kita wis gawe geger Kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning Kayiwangan kanthi patrap kita ingkang nalisir saka anggrang-gring kautaman. Kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi. Tanana liya kejaba mung wisanggeni. Mula Gage Seksenana wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene Manikmaya kita nggone munggah ning Kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manikmaya. Aduh Pukulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita baleni meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Janaka wonten dawuh. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih, mboten mangertos. Arane wisanggeni
Arane Wisanggeni langsung rupa, ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dresanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Iki bapak utawa Engkang Rama. Lho, iki bapakku kek. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama. Kakang Semar kok bocah ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelanganane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dimenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya kek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe. Kuwi jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki nang Ngamarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Ndara Werkudara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepuh? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki dugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae ora. Mbok ngono. Kowe Tru iki aku, Tru. Bagong terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani. Tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani. Pecah ndase Dewasrani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngertine lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau? Kek. Wi Gareng. Iki Gareng. Iya. Wah. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo apa? Mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu ya. Ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya rasa nesu ora. Aku pengen weruh ibuku kek. Ayo ditutke bapakmu, Ndara. Dewasrani.
taun ana Windana aku ora bakal gelem ngladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresna kok sampeyan ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ing Nusa Kambana utawa Nusa Rukmi. Nek kowe ora gelem karo aku sepira teko kekuwataning wong wedok. Mesti aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Kewanton kowe tak ruda paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku, tegese wis sah. Nggonku mengko garwa Mbak Yuku, ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Wah! Waduh mati ya. Ayo. Yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka, kudu wani ngungalke dodo. Sing lanang kowe apa aku? Sing lanang tenan ngukuk Dresanala, bedyah dadamu, pecah ndasmu. Wah! Waduh. Wah! Mati aku. Waduh! Areng apa kowe? Areng apa? Tobat anakku diajar Janaka, gedhoane anakmu sing elek. Mulai pantes diajar karo ndaraku. Tok sumbering perkara iki mesti saka kowe, saka cangkemmu Betari Durga. Tobat. Wong kepengin napake mulyaning bocah, napake mulyaning anak iku wajibane wong tuwa. Ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono. Aja sak penake dhewe. Jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu. Ora mulih ning papanmu adugangi nang kene batobat apa? Mati aku. Batobat iki karepe piye? Digulungku. Gulungke ngene iki. Gak apa ora, aku nek ngajar ya ngene iki. Ayo. Batobat diolak-alik sak penake dhewe. Nek ora tau olak-alik ndak rugi. Kudu diolak-alik. Batobat iki karepe piye to ya? Aduh. Ayo bali ora? Bali ora? Iya, bali. Janji sik gawe geger aja takon dosa. Wah, aku mungsuhmu. Inggih Kyai, inggih kula sampun tobat. Ayo mulih. Inggih, mulih ora. Caraka balik. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Dresanala. Apa pangeran ana dawuhmu apa? Sawangan bocah sing ning ngarepamu kuwi sapa? Aku ora tepung, aku ora ngerti. Tak kandhani ya Dresanala. Kuwi wis anggene, kuwi anakmu Dresanala. Tobat wis anggene anak. Petro, non rene ya mboten kula teng mriki mawon. Ngapa itu? Oh, lumayan. Ditenono ora gelem rene ditenono. Pripun? Sing ngakon sapa kok methuke bojoku?
Kula niku mboten methoke, mriko mlayu mriki kula niku ajeng mriku, njukuk niku lho, teklek niku lho. Terus makdum ngonten gathuk ngonten. Ya ora sengaja ya. Ngedan malah cengengesen. Iki Kanjeng Ibu Bapak? Iya. Anakku nggih, anakku. Kanjeng Ibu mau nendi? Aku digawa dewa srani. Ibumu seneng-seneng ngawur. Seneng-seneng piye? Sing ngomong seneng-seneng ya sapa? Nyatane mau ning kono tak delokke saka kadowan doting glenik. Ora ngaku wae semengane iki ngono kuwi. Mbok ya saiki ngilu karo sampean dhewe. Terus aku diunekke sak penake dhewe aku seneng-seneng karo dhewe aku ning kono ki rasane kaya dikunjur. Saiki kula tak takon karo sampean bojone pira? Sing seneng-seneng sapa? Saiki sing tak anggap bojo lagi kowe. Rak saiki. Terus esuk pira tak takon. Ki ngopo ta iki? Enten apa? Sengit. Wong kene iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewa Srani kok diunekke seneng-seneng sapa wedok sing ora nesu wedok. Aku dineng kono dianggap seneng-seneng. Sampeyan yo salah. Sampeyan niku kleru. Nika niku atine kerojah raja mergo pisah karo sampeyan. Lah sampeyan niku terus ngerti cemburu ta, Men? Ada cemburu to? Iki udike dilangi sik gah aku. Ayo dibuang. Mun njur tas-tas ora. Ben. Memangsaku nek pancen ana kalodhangan mlayu rak kudune Dresana ki mlayu malah tenguk-tenguk neng taman. Ngono ku rak padha karo seneng mapan neng kono. Sing seneng ki ya sapa mbok ora ngawur ora. Duh, wis mulai kekerasan. Kene ora seneng. Kene. Mriki. Napa niku kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tuthuk aku dituthuki. Ya ben dituthuki wong nyatane yo. Aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol Dewa Srani tak suwek sandang aku senggol Dewa Srani tak obong. Lah niki wis bener kok. Ning kono ketok jenak le tenguk-tenguk. Malah ning taman wong loro doting glenik. Wah, apa yang kamu perbuat? Kira ngrampuki masalah malah. Piye to piye? Ngene ya tak kandhani ya. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake. Wis anggeni kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadiane to. Ya ora? Sing apik kabeh lakone wis padhang. Dresana wis bali, Janaka ya wis ketok. Nggone tembayatan padha diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wis anggeni. Iki sesuk yang bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antaraning lanang karo wedok. Iki aja nganti padha bendak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Yo duh. Nanangan ora. Ngapunten. Pun padhang mboten sawerni-werni. Petro, nun. Werkudara kae lho. Balane Dewa Srani kon nyingkir nggih. Monggo, Den.